Pukul 0, ketuk fitur untuk JS Hu. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi, padang bulan ning pesisir Banyuwangi, kinclong kinclong sekarane kaya kaca, kinclong kinclong sekarane kaya kaca, lanang wadon bebarengan suka-suka, eling-eling sing pada elingan, eling-eling sing pada elingan, perjuangane 45, perjuangane rakyat Indonesia, eling-eling sing pada elingan, perjuangane iku kabeh lan negara, juangane iku rakyat Indonesia. Pesisir Banyuwangi, padang bulan ning pesisir Banyuwangi, kinclong kinclong sekarane kaya kaca, kinclong kinclong sekarane kaya kaca, lanang wadon bebarengan suka-suka, eling-eling sing pada elingan, eling-eling sing pada elingan, perjuangane 45, perjuangane rakyat Indonesia, eling-eling sing pada elingan, perjuangane iku kabeh lan negara, perjuangane iku rakyat Indonesia.
pesisir Banyuwangi padang bulan ning pesisir Banyuwangi kinclong sekarane kaya kaca lanang wadon bebarengan suka-suka eling-eling sing pada elingan eling-eling sing pada elingan perjuangane bangsa Indonesia perjuangane rakyat Indonesia eling-eling sing pada eling perjuangane iku kabelan negara merdekane iku rakyat Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarwita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Togok. Nah, jan wis pokoke. Suwe ora jamu diwedi bathuk ya ta. Kepriwe sih Kang Togok? Suwe ora ketemu bareng ketemu kan live TikTok maning. Ya ora apa-apa Kang Togok lha ngene pegawenane bendina iki mbawur-mbawur nglipur para sederek sing pada seneng wong nyatane dhewek mbawur-mbawur ya sing nonton ya ana Kang Togok. Kusita ya karuan ketone kaya wengi banget kok. Wong sing biasane ngranu TikTokan iki paling ora kan jam-jam bareng isya iki mau jam 09.00 meneh labuh. Ajangel Kang Togok wong genanu TikTokan ki bebas kena wengi ya kena, esuk ya kena, awan ya kena, sore ya kena. Pentinge labuh kae kowe. Lho yo ki requestan wis pirang-pirang ta. Ngandel pokoknya salah nuwer bayi labu ki sing pada request pirang-pirang pokoknya urung tahu ana sing kangnya duit. Nyombe ngarep-arep ndi ana sing tawa kaya kowe jan ngene langsung glunding. Wonten Mas Rahmat niki wau Kang Togok sing nyuwun anu blender anu Mamat kok Rahmat nyongkel kemutane Rahmat. Nyuwune blender kulon lah niki wau Kang Andre njaluke waru doyong Cucuk pokoke Banyumasanan ya ta. iya. Oke, jelekamin Banyumasan. Ora tau wengi iki Togok karo Sarwita metu. Ora apa-apa wong genan wae jate kon metu ngomong dewek sauri dewek. Matur nuwun ingkang sampun sami hadir, matur nuwun ingkang sampun sami gabung. Lah niki minangkani pamundhutanipun anu Mas Mamat Rin nggih wau wonten Blenderong Kulon mungkin anu kantun pamundhutanipun Mas Andre. Nyuwun anu blender anu warudoyong Mas Rahman milila matur nuwun kopine kaki kuprul welcome wonten Satikem ugi monggo sugeng dalu pokoke akeh sing pada gabung Kang Togok. Iya main pokoke Abi nggih apa miki kowe njaluk apa sesideman. Iya. Kok sabar ya. Alon. Asal anu alon tuli suwe-suwe kelakon. Ki anu karo mandan pedhot barang mikejan pokoke. Berisik lah, kayak ngelu ngaku April, mau tak ngomong nama baik itu dendang kok kowe malah. Oh alah. Denda 250 juta malah repot. Ora gelem lah
Kuprul ki kon muga ora bakal gelem anggarane bawel model mrene bawel ngene. Siap, ingkang nyuwun sisi manugi mangke nggih. Mbak Ninul Ultraweng ugi sugeng dalu. Niki wonten Blendrong Kulon riyin nggih pamundutanipun anu Mas Mamat. Ala ya ora bawong kembok ayu kuwi ya takon ngene nang nyong. Pokoke kudu mengeneh. Aja nganti ora. Kok ndang kowe, Mak, anu Evi Bawel. Lah, ngaku paman kayu li bebemu. Mangga, Blendrong Kulon. Pak Sigit, welcome. Kakang pada pelajar ngendi yayi damat banjar negara sekeranya selagi apa iya damat banjar negara. Assalamualaikum, kirim salam para priyantun pun kelapon ketun mirsani pakaranipun janur gunung sekulon banjar patoman kanthi ngaren wong ayu asik tekane dendeng jae meka malam terang sore mating layung ditinggal bulan-bulanan pan kapan pada mulutan sega goreng lawe iwak unda pan kapan nyong keturutan Bandung maning karo putra nada panggul kayu secepon wadah pengaron ala kapanane ketemu pada dewekan krimis meti suruhe sawang-sawangan nangis pengen weruh barang wis weruh sawang-sawangan sayur pacel lembayung pahit rasane ngalah wudhu mau ngalah jenenge kubrul lisus kali jangan usus campuri hati kapanane wis ketemu arep ditarik menurut unjung malah dimekar nang gelung ala kesu bingung dikoda bujange panggung sambung papan saya wulan pinanggalan sun cobane kawola mangke wangkalan janur gunung sekulon banjar patoman ala katingaren putra nada tekane wengi ya mas kones suling wulung cangkingane wong merjati cinarakan duwe bojo wong gandengan
bakul kayu secepon wadah pemeron kapanan nek ketemu pada dewekan dong kelek-kelek dek Mas Gembus 77 selamat malam Sugeng Dalu pripun kabar mugi-mugi sami sehat sulik toya lodong alit sah angelah dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta weng dari mata sampai ke hati dongkel kelang dene ngebung alang alami saja ke lara tiga kena ayo kasih tekane aja tundangi orang si gelem kakang pada plesir mari ngendi yai tuku dawet Banjar negara seger hanya selegi apa iya dawet ayu dawet Banjar negara tul enak cai jatuh ceci untul cari banyak traweng ucul dikebuki apa-apa bendera London kelambi apa kotondo-kondo wetan kali kuburan mayit kaki kumrul barangnya urip lalalalalaloi yuk iko yuk ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kaki kubrul. Waalaikumsalam. Aku ya gumun. nang apa kang Togo Iya tak. Kodisin. Aku gumun. Karo kubrul. Masa ana wong mendem-mendem diuluki salam kok semau. ngomong iya kok nang dindi asal sinjirane kuprul iki kena anak dukun jambrong Hati-hati brul ketekan dukun jambrong kotok lakon di pelet ngok. Ya kan indang muslim ya. Mbah, Dalem. denengnya mbene weruri kakumisen ya. Sah. Modelnya sih kan anu kebat kilat anu bawang dadi ngapa-ngapa ki ya serba-serbane ora kena kesuwen wong ora kesuwen dipangan kucing. Rika lah kayak kue lu anak kucing-kucing doyan makan kayak kue. Hai juga Om Yunus. Kumis palsu. Taneng palsu. Gue nu untuk kurang aring di gue host. Urang apa? Nah gue sih untuk kurang bok ndoke di osar-osar naring kumis gue mantu. Sah. Kian kumis asli kaki kuprul lah jangel kok domai togo kowe. Wong to iki guru dikerok benang bojone ora uli digonduli. Oh jambrong kacangku jare. Ini kacangku, kacangmu mana, Bang?
Dia saru agar nyekel kacang. Lah ya ora takon kacang ya ora saru wong kacang goreng kok saru kepriwe. Pokoknya dadi kuprul ingin Kak anu kae Mbah apa? Sajen. Hah? Sajen. Sajen. Iya. Urung-urung jaluk sajen kuprul bareng jaluk sajen wis mendem. Kena ngono Sarman 2023 ngono maning Sarman Gopet. Aduh. ya bahasa bendrong kulo dadak mendem ya klebon indang kok indangnya sapa sing mlebu ya kok. Basune nindang kiri. Oh gelem jeguk malah repot. Dene persis kayak gini ya. Wah, alah bocah kurang ajar kok, Bro. Lah. Aiza, menikah minangani pamundutan mau wonten ingkang anu si sapa mau kae sing njaluk waru doyong sinangane apa rajel tapping. Ala kuprul. Mbak Noviana selamat malam Aiza. Jambrong indange kowe jare. Awas hati-hati ketemu karo dukun jambrong langsung disantet kok. Matur nuwun ingkang sampun sami hadir niki nggih. Boleh ngomong aja karo muncu-muncu ya Kang lambene gatel kok. Kawan boy setan angel lah. Ono. Ya muncul-muncul nggak diuntil ya. Iyo diundil ngapa-ngapane nini mutra betul. Untuk kok kabeh lari kabeh kan bene kok iki muncul-muncul ngrudara muncul-muncul wagu lah. Anu wong dadi lambene kumisnya nyangret-nyangret kulit gatel kok. Kok iki ana wong pokoknya murah li dikeruk jare aja men dadi ganteng. Itu mengarang. Ya, kan KR Tom. keri ya gitu lin. Sah. Mas Nur Salim Sugeng Dalu. Jadi yang ngeraki ngokop ke men krik-krik gurih kayak gitu. Sah. Tenang ana ngoko barang wae warna-warna bae wae brul. Walah. Ultrawing jebulane nu mencelat yo. Wis ngisor bae wae aja munggah lah warung-warung mencelat bae. Tapping. Sajane apa bae anu weng tapping. Ijo apane ijo Mas Rohman? Ya kayak gue mbok lah. Apa Jadi ya main mantan krik-krik gurih. Oh alah kuprul ketemelan indang apa jane kok. Oh ijo nggih. Oh tembang lah aja nyoleh aturan ya weng anggere esuk-esuk tembang undangan lho member jenenge tembang undangan ya angel. Ya saro jadi kan lagi campur harian perjembutan lah. Wong wis ana wektune dewek-dewek weng esuk-esuk nggo bobopan, awan-awan nggo campur sarian, sore-sore nggo gidroan. Terus itu pikulan. Wengi-wengi nggo pikulan. Mikul kuprul kayak digawa ngaring goceng kok dipendem nang. Ngaring goceng yang kayak banyune. Banyu apa? Ya banyu kali mbok lah, masa kon Wong pikiran oleh ngomong kayak banyune ya bingung lah. Minangkani pamundutanipun Mas Rohman 10:09 Iya lah ngerti. Dipilih. Tidak ada kartu SIM panggilan darurat. Pukul 10 Nyu yang ngerti jam 10 yang ono jam 14 ya. Aduh lagi. Tombol. yuk ijo-ijo dados. Kuprul ora kelamben mesti milen ora gelem on cam gue ngandel apa ora. Kelamben ngawure kok. Ketuk 2 kali untuk Dos iki karo on kamera karo ngapa?
Kono golek Bersponsor ngomong ora kelamben anu mergane kowe kembali. ora gelem on cam ya jare kowe. YouTube pemutar diperkecil. Pemutar Lah para urang Ngaturaken apa hos? kecil. Tombol. Abdi Wayudut. Raudut ya kayak raudut. Ora oleh nang dokter ya. Lagi peceklik. Allah. Kuprul bisa peceklik. Allah. Bersponsor. Peceklik lah ora panen. Sing panen kan ring kono. YouTube pemutar. Kembali. Lah ya salah ora gelem derep. Karaoke Lukas. Hapus. Tombol. YouTube. Telusuri YouTube. Kotak edit. Penelusuran suara. Keyboard disembunyikan. Ora kok si pemain. Piringe suwung mulang Kalau kan met Karaoke ijo. gumun aku. ora usah diwedek. Mas Yono Gondrong, selamat malam. Terima kasih matur nuwun. Mangga ijo-ijo lah. Yuk. Aku jaluk mas dicukupi sandang pangan menang wae sandang pangan dadi kewajibanku janji gampang anti buktine yeah sandingane Togo Brul wis apa aku jaluk mas dicukupi sandang pangan menang wae sandang pangan dadi kewajibanku janji gampang mas endi buktine ijo-ijo godhonge jati godhong jati kanggo kitiran tuwe bojo main kemati bojo kemati dadi pikiran suket lantar celulang ciut godhonge aja drangki oh
cinta dari mata sampai ke hati. Sulit